Langganan aku ta, Jas? Langganan aku san. Biasa kurang selawe kan. Kok gitu. Mbok yo tidak kos-kosan. Sama sare sekali. Mosok Apa? Celana nih, Mas. Dek nggo rokok wong mulai celana nek Henry. Nek Henry dek mulai nggo rokok. Jadi ini. mosok damen kuwi. Selamat ki opo? Dongake opo kok selamat gitu. Selamat muka-muka kaki dan dilungi. Kalau sangon nih kalau. Iya. Iki jarine wing kuliah. Iya. Aku yo ora enak matur sembah nuwun mugi berkah barokah. Amin. Rezekinipun. Umat pengen panjang yuswa murah rezekinipun ngeten niki nggih. Ngeten. Bulane Mas Bondekon. Ngeten niki. Kok ngatur mau ngene golek bayar mekar terus sore kok. Ngatur. Membayar mekar. Alhamdulillah tukang bubuk tukang laris. Lo damen. Wis disumpel ning kono kuwi. Iku awor damen engko. Piye? Bablas. Saya pernah derek ini ben